Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik neng channelku Wong Ponorogo dulur. Iki ceritane aku areng ngliput mbokku iki. Bengi-bengi kok utik ae ning pawon nyapo. Wong kan gue kiwe jam pitu. Ini mbok gue nggawe sambel tomat iki critane. Kene sesuk enek wong nyambut gawe kayak di garap saiki. Oseng-oseng kene nak sambal tomat lima ya tang sisan lembur giliran apa dikir minta ngomong ngono Pak aja meneng gak urane aku saiki masak besok kan karek masak lemper ini sesuk tak liput ya gini lagi menggawe lemper aja lali di subscribe like dan komen ya lor ben podo iya nih channel aku ini ya channelnya sing mbok iki ya kurang melu-melu iki ceritane gasang di pawan kuyung ini. Tak tunggu nih, karo baturi. Ben sampai mateng. Kawan-kawan yang balik ini dia balik ya wes lor video ini cukup semua ini wae gue ya kayak kaken ya memori ini penuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.